إلى أدرة النبي المصطفى وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وجهه والدنيا والبتكير بين جبلة جمل سلم وسؤال وسلم الله منا من بالمفادين بدين الإسلام جمنا بدين الخلق الجبير وسمد بعين تابعين بأسن يوم المسلم الملك المبارك وإلى أدرة الرحيم وسمه سنلا رحمة سنجبا وسمه سنبا واسمه سبيل الرحيم واسمه سبيل الجنة أبينا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخاتنا وأجدادنا وأجدادنا ومالك والأصدقاء والمربين وعامة إلى سائر جميع الكبر من المؤمنين والمؤمنات المسلمات والمسلمين وغفر المسيئات وبلغنا إنك على كل شيء قدير له الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم من Abi Umamah kacarita saking Abi Umamah salu padha nyuwun sira kabeh Allah ing Allah nyuwun apa al-afwa ing pangapura wal afiyata lan kewarasan fa inna ahadan mongko sakjane wong siji iku lam yuta ora den paringi sapa ahad ba'dal yakini endal sakwise yakin khairan ing perkara kang luwih bagus khairan ing perkara kang luwih bagus khairan ing perkara kang luwih bagus minal afiyati saking kewarasan kula kanjeng Nabi perintah padha nyuwun nang ngersane Gusti Allah padha nyuwun pangapura marang Gusti Allah lan nyuwun kewarasan fa in ahadan lam yuta ba'dal yakin khairan satemene wong siji ora bakal diparingi sakwise diparingi keyakinan kang luwih apik sakwise awake dhewe diparingi keyakinan karo Gusti Allah ora ana peparingi Gusti Allah sing paling apik kejaba minal afiyah awake dhewe diparingi kesehatan diparingi kewarasan mergo kanthi kewarasan iku awake dhewe iso tumindak apa wae iku mergo kewarasan ngan Nabi Bakrin salu nyuwun sira kabeh Allah ing Allah min fadlihi saking anugrahi Allah fa inna Allah mongko satemene Allah iku yuhibbu demen sapa Allah ayus ala ing yen den suwuni sapa Allah ayus ala ing yen den suwuni sapa Allah wa abdul ibadati utamane ibadah iku ing tidorul farji ngenti-ngenti iku ing tidorul farhi iku ing tidorul farhi ngenti-ngenti kebungan kanjeng Nabi perintah do jauh kanugrahane Gusti Allah satemene Gusti Allah iku seneng karo kawula sing gelem nyuwun satemene utamane ibadah iku ngenti-ngenti marang kebungan awake dhewe ngenti-ngenti pangapura ane Ibnu Mas'udin salu nyuwun sira kabeh Allah ing Gusti Allah na ilman ing ilmu nafi'an kang manfaat wa ta'awadu lan nyuwun kareksa sira kabeh wa ta'awadu lan nyuwun kareksa sira kabeh billahi kelawan Allah min ilmin saking ilmu la yang manfaat kang ora manfaat apa ilmu an
Jabirin sanu nyuwuna sira kabeh Allah ing Allah li maring ingsun alwasilata ing derajat atau ing wasilah. Maksudnya Kanjeng Nabi perintah do nyuwuna Gusti Allah ning do wasilah karo ingsun dadi lantaran panyuwunmu. Marang ngono Kanjeng Nabi. Dadi awake dhewe mulo ngandung kon wasilah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina ala darajatin kang luwe luhur derajat fil jannati dalem swarga layanan wa orang merkole ing wasilah sapa ila rajulun kejaba wong lanang wa kitun kang siji wa rajulan ngarep-arep sapa ingsun anakuna ing yen ta ana sapa ingsun ana yo ingsun iku wa rajulun kan Abi Hurairah salu nyuwun sira kabeh Allah ing Gusti Allah li maring ingsun alwasilata ing dadi lantaran fa innahu mongko satemene kelakuan iku layas alwa ora nyuwun ing wasilah li maring ingsun sapa abdun kawula fitunya ing dalem dunya illa kuntu kecuali ana sapa ingsun lahu maring abdun iku syahidan dadi saksi aw syafi'an utawa nulungi yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat. Dadi ora ana kawula sing nyuwun marang Gusti Allah ing dalem donya lantaran karo aku ila kuntu lahu syahidan kecuali aku bakal dadi saksi lan bakal nulungi marang umatku sing nyuwun lantaran karo aku yaumal kiamat. Adibni Abbasin sanu nyuwun sira kabeh Allah ing Gusti Allah bibutuni akfafikum bibutuni akfakum kelawan batine epek-epek ira kabeh wala tas'alu lan aja nyuwun sira kabeh ing Allah biduriha kelawan jabane akfakum. Dadi dungo dibalik. Dadi nek dungo iku nganggo lantaran batine epek-epek iku dungo. Ya kaya awake dhewe tadamin biasa. Nabi Bakrosan menyuwun sira kabeh Allah ing Gusti Allah liwat bibutuni akfikum kelawan batine apa-apa ira kabeh wala tas'alulan aja nyuwun sira kabeh Allah ing Allah biduria kelawan doire akfikum fa idza faragtum qariban musrabung sapa sira srambung donga Pangsaku mongko musapa sira biya kelawan akuikum wujuhakum ing wajah ira kabeh. Dadi bardomo terus epek-epek sampe ra iku ora ngawur. Kuwi Kanjeng Nabi memang ngendika anjurane bardomo kusap. Berarti nek ngono donga tetan sampe ra iku ngopo berarti ora tau paham ngendikane karo Kanjeng Nabi. Ngendikane Nabi apa? Ibni Abbas kacare to sangine Abbas salu nyuwun sira kabeh Allah ing Allah hawa jagung ing kebutuhan ira kabeh albatata kelawan pasti fi sholati subuhi ing dalem salat subuh. Dalam sholat subuh mula waktu ketika sholat subuh wis ora salat khusus mlayu-mlayu. Sallallahu wa ijakum al-badata fi sholat subuh. Ana bi Rafi'in jaga bi Rafi'. Kadang-kadang sholat dodolan puasa malah ninggal nyuwun badhe sholat subuh ora sholat subuh sing dodolan sing. Golek jaluk keri karo Gusti Allah. Dadi wis bayang keri. Sinane malah kuat.
Salu nyuwuna sira kabeh Allah ing Gusti Allah kula sein ing saben-saben suwiji hatta sa tak lain. Bismillahirrahmanirrahim kula sein ing saben-saben suwiji hatta sasai situ beli sini. Bener ya. Sehingga serampate sandal fa inna Allah moko satemene Allah iku lam yusassirhu orang gampangake sapa Allah ing sasai lam yatayassar mongko ora gampang apa sasai nana isa kajar saing isa salu nyuwuna sira kabeh Allah syarafi ing ahli kamulyan nganil ilmi saking ilmu faingana jadi aja salah topo maksudnya nyuwun lantaran nyuwun marang wong sing mulya saking ilmu faingana mongko lamun ana iku indahum ing ngersane ahli syaraf apa ilmu faktubuhu mongko nulis sira ing ilmu fa innahu mongko satemene ala syarab iku la yukadzibuna ora padha karo sapa ala syarab Ani bin Amr radhiyallahu sami ngarani sapa Harun ibnai ing anak lorone Harun Syabaron Syabar wa Syabiron lan Syabir wa ini lan satemene ingsun iku sami tumrungu sapa ingsun Ibnul Hasani ing anak ibni ing anak ingsun Ibnul Hasani ing anak loro Hasan wal Husaini lan Husain kama kaya dene perkara sama kang ngarani bi kelawan man sapa Harun ibnai ing anak lanange ing anak lorone Harun al-Bawi ing al-Bawi wa abadul ghina bil ikhdari ing dalam kitab itu wa rawal musri wayatake sapa Ibnu Asakir ngan Salman sami jenengan sira ngaranana jenengan sira ibnaka ing anak lanang ira Abdurrahman ing Abdurrahman An Jabirin kajar basangi Jabir samuhu ngaranana sira ing Ibnun jenengano sira ing Ibnun bi'ahabil asma'i kelawan kowe temene pira-pira asma kelawan temene pira-pira asma ilayya maring ingsun Hamzah yo aran Hamzah kuwi jeneng termasuk diseneng Kanjeng Nabi Jabirin samu ngaranana to jenengano sira kabeh asqatikum Bismillahirrahmanirrahim. Asqati kaapun napa ya iku bari to iku. Koyo ya koyo nun.
Tok langsung kabeh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Samu jenengan sira kabeh asqatikum ing gelangan ira kabeh ing kalangan ira kabeh. Fa innahu mongko satemene asqatikum iku min afrodikum saking disike maring akhirat. Rawa musni wa ta'ala sabai no saking Abi Hurairah samu ngaranana sira asekta ing kuburan. Yata yang terusan Yasa kola mungko ngebotake sapa Allah Gusti Allah. Yasa kola mungko ngebotake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan sikta mizanakum ing timbangan ira kabeh. Fa innahu mongko satemene sikta iku yakti teko apa siket yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat. Ya kulo ngucap apa sikta Rabbi andine pangeran adoni niyak-niyake sapa ahli ing ingsun walam yasumuni mongko ora jenengi sira ing ingsun maisara Masyikhatihi dalam kitab dalam kitab Masyikhai Maisarah dengan anasin kajato sing anas maksudnya ini siket ikon bayi runtuhan senajan bayi runtuhan kaya apa kemungkano kon kei jeneng mergo bayi men aja meleke. Dina dino kiamat yakti yaumal kiamati yakul ayrobi atau uni termasuk anak sing runtuhan itu ora digawe jeneng kesio-sio karena tidak punya nama. Ora bayi runtuhan senajan lahir jebrol wis ora nyawani kon kei denger kei jeneng sak jeneng-jenenge kon jenengi aja ngata ora digawe jeneng ayrobi atau uni falam yasmuni engko tak kesio-sio dianggap ora digawe jeneng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Samu kami jeneng sira bismi kelawan jeneng ingsun wala takunu lan ojo gawe kunyah sira bi kunyati kelawan kunyah ingsun. Anik dia basin samu jenengan sira bi ismi kelawan jeneng ingsun wala takmulan ojo gawe kunyah sira bi kunyati kelawan kunyah ingsun. Fa ini monggo satemene ingsun iku innama buistu angin pesine diutus sapa ingsun kosiman kang hale bagi-bagi aksama bagi sapa ingsun bainikum indal antarane sira kabeh kanjabirin samu jenengan sira aweo asmo sira aweo jeneng sira ya asma'ilam ya iklawan biro-biro asmane ambia wala tasumulan ojo jun kai jeneng ojo jenengi sira bi asma'il malaikati kelawan asmane malaikat kaya diwarani Jibril, Muazazil,
tanamu biasmil anbiya wala tasumu biasmil malaika. Ana Abdillah bin Jarad sumiyatin arani apa rojab bulan rojab lianahu krono sak temene kelakuan iku atau kelakuan iki rojab iku maksude iku ya tarojabu akeh fi dalam rojab apa khairun kebagusan kasirun kang akeh li sabana maring saban wa Ramadan. Rawahu Abul Hasan bin Muhammad Al-Khulali fi fadaili Rajab idal kitab fadaili Rajab ngan Anas kajarto saking Anas. Su'ul khuluqi utawi eleke budi pakerti utawi eleke budi pakerti iku suumun winodo ki den cela dadi wong nek akhlake elek bakal tercela. Dadi su'ul khuluqi suumun. Rawahu Ibnu Syainin fil Ifradi dan kitab Ifrad an Ibni Amrin. Su'ul khuluqi utawi eleke pakerti iku suumun winodo utawa ala. Wa syararikum utawi luwe ala ira kabeh iku aswaakum luwe ala ira kabeh apane khulukon pakertine. Dadi elek-eleke wong ya wong sing elek pakertine. Elek pakertine mulu wong kan Kanjeng Nabi ngendikon suul khuluq. Bukan suul iman, ora suul Islam, tapi Kanjeng Nabi suul khuluq. Karena penentuan itu ditutup nganggo apa husnul khuluq. Wong iman, wong Islam iku nek ora duwe akhlak sing apik akan tercela. Wis tercela tenan. Mulu ditutup nganggo husnul khuluq. Nek cara nang Islam ngarani iman, Islam, ihsan ditutup nganggo kebaikan. Nana Aisyah takasar saing Aisyah su'ul khuluqi utawi eleke budi pakerti iku suumun winodo wa ta'atun nisani utawi ta'at wong wadon iku nada matun dadekake ketun wa husnul mali wa husnul mali katia anu ya ira bala ora anu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa husnul malakati utawi bagusi pemilikan predikat pribadi menungso maksudnya apike pribadi menungso iku namaun muda iku namaun muda kebagusane. Rawahu Ibnu Manduhin ngane Rabi'il Ansori su'ul khuluqi utawi eleke pakerti iku yufsidu merusak apa su'ul khuluq al-ngamala ing amal. Iki wis pasti wajib ngendika iki. Jadi eleke pakerti itu bisa merusak amal-amal, bisa merusak sholate, bisa merusak jariah, bisa merusak ilmune, bisa merusak ibadah elek pakerti. Kama yusidu kaya oleh rusak apa al-khola apa al-kholu juga al-asana ing madu. Rawahu al-Khals wal Hakim fil Kuni idal kitab Kuni ngani Ibnu Amrin. Su'ul mujalasati utawi eleke pelungguan mujalasah iku su'un umet utawa su'un niku
wa fasun lan alane gunem wa fasun lan alane gunem wa suulukin lan eleke budi pakerti. Rawahu Ibnu Mubarak an Sulaiman kan Salman bin Musa mursalan saudaun utawi wadon ireng waludun kang akeh anake iku khairun luwih apik min husnain tenimbang saking wadon kang ayu la talidu kang ora bisa duwe anak sapa husna wa ini lan satemene ingsun iku mukasirun akeh-akehan bikum kelawan sira kabeh al umama ing pira-pira umat hatta bisikti sehingga ing dalem bayi kukuran muhbatian hale nyegah mlebu ngalababil jannati ing atase pintu swarga. Yuqalu den ucapake udhul mlebu sira al jannata ing swarga fayaqulu mongko nuli ngucap sapa situ ya Rabbi do pangeran kula wa abawaya lan mugi mlebokake panjenengan ing wong tuwa loro kula lan mugi mlebokake panjenengan ing wong tuwa loro kula. Fayuqalu mongko den ucapake lahu maring situ apa udhul lapan udhul mlebu sira al jannata ing swarga anta ya sira wa abawaka lan bapak ibu ira. Supaya mengubah situ nyumune dijabai marang Gusti Allah. Fayaqul ya Rabbi wa abaya fayuqalu lahu udhul jannata anta wa abawaka. An Muawiyah binti Huyaidah Suratul Kahfi utai surat Kahfi iku tut'aten arani opo Suratul Kahfi fi Taurati ing dalam kitab Taurat al-Ha'ilah ing surat Ha'ilah tuhawilu ngaling-ngalingi opo Suratul Kahfi baina qoriha ing dalam antarane wong kang maca surat Kahfi wa bainan nari lan antarane neraka iku maca surat Kahfi. Insyaallah tiap malam Jumat lah ora sangka dino tiap malam Jumat memang diperintahkan kon maca surat Kahfi. Surat Kahfi itu menjadi penghalang, menjadi aling-aling bagi orang membaca dengan api neraka. Harus dialing-aling ya wis. Nah, aling-aling iki yo digawe saka malam dunya. Rupane apa? Ya sering membaca surat Kahfi. Senajan walau Lailatul Jumat. Senajan seminggu pisan pada malam Jumat itu akan menjadi aling-aling api neraka. Terus ketika Kanjeng Nabi kita yakini, kita percaya, kita lakoni sih akan pasti terjadi. Ngaliknya basin suratun utawi surat minal Qur'ani saking Qur'an iku maya ora ono utawi surat iku ila salah sunah kecuali 30 apane ayatan ayate khosoman madoni apa surat ngan sohi biasa ke wong kang duweni surat hatta adkhalatuhu sehingga mancingake apa surat ing sohi al jannata ing swarga wa ya utai surat iku tabaraka surat tabarok iki diusahakan tiap malam pada tiap malam ketika tidak ada darurat kita
kita berusaha tiap bengi maca surat Tabarok. Ku mergo umat dengan sohibah. Seakan-akan surat Tabarok itu akan membebaskan, bahkan sampai bisa berani ngarani wani padune, wani gontokane surat iku nak wong sing ahli maca kok sampai ora mlebu swarga kan ngene. Surat Tabarok iku wani gontokane, wani padune. Jadi ayatan khosoman ngan sohibia, wani padune, wani gontokane. Nek sampai wong ahli maca surat Tabarok kok ora mlebu. Itu penting banget. Nek yo aja cuma surat Tabarok kok ora salah. Iya sebenarnya wong ngawur sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu riwayat Sofadiyah wan Anasin surat Tabarok utai surat Tabarok. Lawa itu kan orang ini kurang ngerti dari situ ya seperti itu. Bahkan surat-surat Al-Quran itu berani menentang, berani benar-benar ngerekso tenang bagi orang-orang yang mengamalkan. Bagi orang-orang yang mengamalkan. Lah apa menawa itu ya? Maca Quran. Maksudnya diniati aku niat ngelanjutkan maca Quran. Sekalipun setiap malam salam kir, setiap malam salam kir, setiap malam salam kir ini diniati maca Quran. Quran itulah yang akan menjadi bentengnya awal ini semua. Bismillahirrahmanirrahim. Cek gelem maca saiki sak Quran rampungke 5 tahun belas ra maca Quran malah ora lebih baik setiap malam setengah lembar, 1 lembar wajib terus lebih bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya utawi Tabarok iku almaniatu nyegah min adabil kubri saking siksa kubur. Rawahu Ibnu Marduwin an Ibnu Mas'udin sawu madao sira modo sira lurusna sira padha sufufakum ing barisan ira kabeh. Fa inna tasmiyata sufufi mongkosa temene madhake barisan iku min iqamati sholati saking jumenengi sholat. Dan Anasin sawu lurusno madhakno sira kabeh sufufakum ing barisan ira kabeh. La tafantalifu ora sumoyo apa kulubukum ati ira kabeh. Rawahu ad-Darimi nganil Barok sawu lurusno madhakno sira kabeh sufufakum ing barisan ira kabeh. Auliya khalifan utawa gawiyo sulaya temen utawa gawe sulaya temen sapa Allah Gusti Allah. Baina wujuhikum ing dalem antarane wajah ira kabeh. Ani Nu'man bin Bashir sawu ngratano sira kabeh kubur ing kubur ngalawasil ardi ing atase lumaing bumi. Idza tafantum alikane mendem sapa sira kabeh. Fatola tabni uben salamatul rasuli utai salamati wong lanang fil fitnati ing dalam fitnah iku ayu lazima yen to netepi sapa rajul baitahu ing omahe rajul. Wong arep selamat saka fitnah ya ora sangkakan banyak keluyuran sing ora ono manfaat ibaratnya. Rawahu Abul Hasan bin Mufaddal al-Muqaddasi fil arba'ina indal kitab arba'in al-musallasati kan kanderan ngan Abi Musa sanga Abi Musa
sayatikum bakal teko ing sira kabeh sapa aqwamun pira-pira kaum sapa aqwamun pira-pira kaum yang lubuna kang padha mure sapa aqwam al-ilma ing ilmu fa idza ra'aitumu mukarikane weruh sira kabeh ing kaum fakulu mongkon ngucap sira kabeh lan paring kaum marhaban biwasiati Rasulillah kelawan wasiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa abduhum lan awe fatwa sira ing kaum wa abduhum lan awe fatwa sira ing kaum. Maksude zaman akhir iku besok ana sak golongan-golongan kaum sing padha muring ilmu, uga rombongan do golek ilmu. Fa idza ra'aitumu nek bener-bener wong kuwi kaum kuwi do golek ilmu sing ora ngucap marhaban bi wasiat Rasul. Maksude bejo kemayangan wong sing netepi perintah Kanjeng Nabi. Awe fatwa iki maksude awe fatwa ing wong ahli ngaji. Yo sing ahli ngaji muga-muga paring slamet ngati-ati do dienggo sinten kan mun wasiat. Nabi Sayyidin kadat Nabi Sayyid sayati bakal teko alaikum ingat tasih sira kabeh apa zamanun mongso layak kunukan ora ana iku fi dalam zaman apa seun suwi-wiji azu kang luwih mulya ing salasati dirhamin saking 3 dirham halalun yo halal min dirhami halalin saking dirham kang halal awake utawa sedulur yustan nasu kang den gawe aring-aring sapa binakun aw sunatin utawa sunah yuk malu kang den amalake apa biha sunah. Utaifata sayati bakal teko ala umat ing atase umat ingsun apa zamanun mongso yak suruh ngekeh-keh sapa ya yuksiru ngekeh-keh yuksiru akeh fi ing dalem zaman sapa al-qura'u ahli maca wa yakirulan sithik sapa al-fuqaha'u ahli fikih. Maksudnya kan Nabi ngendika sayati ala umat zaman yuksiru fil qur'an. So zaman-zaman akhir kuwi umatku akeh wong do sing pinter maca tapi dheweke ora ngerti hukum. Do pinter maca ora ngerti hukum. Kuwi kan Nabi ngendika wa yakil fuqaha wa yubadulan den sabut apa al ilmu wa yuksirul ake apa al haraju paten pinatenan sumayati nuli teko mingkati dalika saking sawise mengkono yuksiru apa zaman yakrohu kan moco al-Qur'ana ing Qur'an sapa rijalun pira-pira wong lanang min umati saking umat ingsun la yujawizu orang liwati Qur'an wizron ing dosa fihim ing dalam rijal sumayati nuli teko mimbani dalika saking sawise mengkono yakra'ul Qur'an apa zamanun mongso yujadilu kan para padu sapa al-musyrik wong musyrik billahi kelawan Allah al-mu'mina ing wong mukmin bimisli ma ing dalam sepadane perkara yaqulu kang ngucap sapa mukmin ngan Abi Hurairah hajar to sing Abi Hurairah
sayati bakal teko alan nasi ngatasi menungso apa zamanun zaman yukhayyaru dikon milih fihi ing dalem zaman sapa ar-rajul wong lanang bainal ajzi ing dalem antane apes wal fujuri lan lajur paman mongko tayi wong iku adro kanemu sapa man dalika zamani ing mengkono zaman faliyahtar mongko milio sapa man al ajia ing apes alal fujuri ing atase lajur. Kanjeng Nabi ngendikane sayati ala nasi zaman yukhayar bakal tumeka zaman akhir kuwi wong-wong akeh menungso ora lanang ora wedok nek kene hadise kan Kanjeng Nabi ngendikane kan fi ar-rajul. Tapi yang pasti ku lanang ora wedok, wis yo lanang yo wedok. Sayati ala nasi zaman yukhayar. Menungso dikon milih. Benal ngaji wal fujur. Kuwi milih apes apa milih lajur. Paribasane ngene. Kuwi pilih dikek sak cukup nggonmu mangan tok apa milih sugih. Ning kuwi kudu nganggo cara sing ora apik kanggo cara lajur. Terus kan Nabi faman adro kadalika zaman sira kabeh nek menani zaman sing kaya ngono milih apes ora terkenal ning awake dhewe iku meneng anteng ora terkenal ning dadi wong terkenal ning kudu lajur utawa kowe dadi wong sing sedengan uripmu kecukupan wis pokoke ya sak penting cukup nggonmu mangan ora luwihan karo wong liya pamane apa milih kowe dikei leluwihan tapi kowe kudu sarana nganggo lajur tumindak. Lah lajur yo kuwi kadang wani ngapusi, kadang wani koro, kadang wani wis ono-ono. Paman adroga dalika zaman falyata aja. Iki sithik banget kok wong sing milih wong apes iku sithik. Mesti milih lajur. Milih lajur apes sejarah kanggo banget. Wani ninggal poso, wani ninggal sholat, demi apa? Demi rupiah, itu mergo wani ninggal poso, wani ninggal sholat. Itu mau krono pola lanjut jebene, wis tumindak iso. Lah wae dhewe opo mau kok menangi zaman-zaman sing kaya ngene iki sak wae dhewe. Nyuwun direksa karo Gusti Allah. Nyuwun direksa karo Gusti Allah. Muga-muga kaya ngene wis sak nikmat-nikmate awake dhewe wis nikmat. Sak neman menan deloki sak ngisore awake dhewe yo akeh. Sak dhuwure awake dhewe yo suwe akeh. Awake dhewe hidup di ngene iki alhamdulillah diparingi iso kumpul kanca. Kancane rupet awake dhewe yo iso melu rupet. Awake dhewe iso ngono, awake dhewe yo iso ngono ning asal walaupun tidak sebanding dia seumpamane tetapi jeng lakoni perintah Gusti Allah perintah Kanjeng Nabi lumayan awake dhewe. Nabi Hurairah kan carita Nabi Hurairah Sayyhan utawi bengawan sayyhan wa jaykhan lan bengawan jaykhan wal furatulan bengawan furat wan nailulan bengawan nail iku kulun utawi sekabehane iku min anharil jannati saking bengawan swarga. Jadi ada gunung, salah satunya gunung yang akan kembali nong akhirat. Ono bengawan yang akan kembali nong akhirat. Iku sayhanun wa jayhanun wal furatun wal nail. Iku kuwi bengawan surga kuwi. Papati wae kembali ke surga, bali nong swarga. Kaya batu itu ada, batu ya ada yang kembali ke surga. Ya wis digawe kabeh karo Gusti Allah. Gunung ada salah satunya gunung akan kembali. Kaya to gunung Uhud itu akan kembali lagi ke surga. Kaya Hajar Aswad akan kembali kaya bengawan yang kesayangan, jayakan furat
Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah saya rujuk bakal metu sapa wamun kaum min umati sangi umat ingsun yasrobuna kang padha maca kelawan ora angen-angen sapa akwam yasrobuna kang padha maca kelawan ora angen-angen sapa akwam Al-Qur'an ing Qur'an. Sambil waju sambil maca saiki mun kadung maca malah macane saya nemen biantre ra karuan. Kok nangen-nangen piye? Jadi kan jeneng ngendika saya ruju apapun min umati yasrobuna Al-Qur'an. Kasurbihin kaya dene minume akwam, kaya dene minume akwam al-labana ing buah. Wis boleh geter. Wis ndak masuk Al-Qur'an wis berita piye maksudnya bagaimana wis rasane. Larangan kok iku perintah sudah. Nganu bin Amir. Karena apa? Yang manakah sekarang banyak awal dhewe kok melihat yang manakah mosone mung sepenting kudu rampung seperti itu. Mula awal dhewe ping bener-bener Quran iku pengen menjadi penghalang dari api neraka. Awal dhewe maca sak titahe. Sewengi mampune setengah lembar yo setengah lembar saja. Berarti sak Quran rampung rong sasi ora apa-apa. Dinali setiap hari kita sementing membaca Al-Qur'an. Diangen-angen sithik, tapi kok nek iso diangen-angen maknane men iso tambah pengertiane. Itu yang lebih bermanfaat awak dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.